wonten niki. Nggih. Nggih niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun kemarin sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun boksa ulut tetet kok naik daun. Ya ora kok ya nggih. Ini nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Iki kamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Tempit poe betahe. Nggih, heeh. Tempit betahe kene. Mbak Lintang ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Garing ini Mataram Mas Ageng. sampun ngatur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal linebokno sedaya karepatan gedesa lahir lan batin. Leres.
kabeh iki apa to sing digoleki yen ora ngapura ing ngapura Leres. ana pinggiting rasa antarane tangga siji lan sijine Napa Mas? aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke Cocok. nggih mboten Napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. ngapus murka lali niku sandangane menungsa Betul. mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri mawas diri ndandani awake dhewe karep saya becik Leres Mas, leres. nggih Mas Gareng Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. inggih awang yo anu napa niku piyai niku nek wis ngapura kuwi wis atine ya lega ora ngregeti pikiran ora marake penyakit Boten ganjel ten ati. betul nggih Mas Gareng Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget ya mbok siji diaturke iki ditanjakke Mas. ayo mesti no Mumpung iki ki suasanane sing suasana ngaten niki. nggih Nggih, niki malah pun ngumpul kabeh. alhamdulillah sampun kemarin sowan sedayanipun Nggih. menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh Nggih, naik daun boksa ulut tetek dadi naik daun. ya ora kok ya Nggih, nggih bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. beres Nggih, menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik sinten Mas? menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya Nggih. mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo Wah. Iki Nggih. bintang tamu sing aduh papane. waduh pamane we Apa asale Kairo? oh iya Kairo. wis lintang saka Kairo sisan Penting boy betai. nggih Penting betai ini. Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumlah tibaki Mas Gareng ini Mataram Mas Ageni Ora ngira. Bocah kaya prenyi kok sik kodane Pripun to? ngarane kaya prenyi maksudnya piye Lah iki bocah cilik gini. Lah kok emang pawakane ngene iki lho Pak De. Pawak. Oh, iya. Pawaan. Pawaan iki ora iso ninggal sekolah iki. Nggih. Sing penting ngajak cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimana ditepung kiai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sedaya kadang para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget niku lho. banget ngono lho, Pak Lagi De. ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bakal di luar kecamatan pun sami. saka Blitar enek saka Surabaya enek lengkap sangat nggih. Mas. saka Jember enek Dadi iki cocok karo Pak Junedi gelar tontonan. amin ayo no Alhamdulillah. Nggih, Jenengmu nggih. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tak. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ube Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae lintang kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawane angel lirat kok. Lintang kairo lintang ke lintah bocahe tantan bapane rame. Nah, masa lho Pak De? Yo, yo iki karyamu. ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin Kosek tembungmu ra enak. apa nek omane salah kok Didongake leluhur ku wis podare. nah niku rak pikiran sampeyan sing lo arep iki piyai sepuh sing luhur bebudene
Pak Ya De. ini sepuh kalau Nggih. Wah, ya padha tuh Pak De. ya ora beda anu litak isih sekolah Bu sayang Kasih kelas 2 SMA. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Punju Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Berarti mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae lho. kayak aku ya wis tuwa Nggih. Jebul biyen iki sing mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa sing penting sekolah ditutupi karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar iki waktu ditaraku Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun kita sik enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Halo Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinara enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutup lho. untuk nadyan mau esuk tanine ya didadak mergo ketahuan iki juragan juragan Lagi toh. saiki isih Tanggung kesan jawabnya itu sangat besar sekali loh. betul Pak De. iki ape di bawahnya kok Podang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Nadia suarane iso ngukit juga Kredit tentang ini ada Pak De. kesikunan itu nyanyi sak nyanyian iki iso ngangsu kendaraan Ya ampun. Wes, luar biasa. Kasih ajar sampai Pak De. ada lo jaluk sanu Mantan ibu, sesuatu ibu dari sini non sewu ibu. kae pesin Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden Purbakala Ampun. Loh, nek nyenyek sak penake dhewe iki lho. Oke loh. Kita Kantropus, mungkin nek ngenyek aja sak penake dhewe. Ayo. Iya lho. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kianton ugi. Kiai anu lho, Kiai Dono Mulya. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu saya nggih. Kayak bacaan ya Bacaan priman. ini apa-apa jaluk ngapro lu HP Lah nggih ta, Pak De. Anu, Halus manis parembelak hati.
seragame. Mau kan, Nduk? Monggo. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, Nggih. matur nuwun. Ana angker meneh.